Njaluk apa? Kono pupung mboten kah mboten dagang. Iki lho ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Mandak sitok lho yuk. Diumbang kok biduran cangkeme. Iya, maksudnya ki hasil bola. Ya diweki banyu. Iya, Sak cerit ngene ae. Didelok. Banyune wis lebokno. so. Nyunduknya metu. Terayo sontolo. Isai sisan lan mengko. Kuwi lho, sego gorenge jipuk. Oh, ngkep guys. Siapa sih masak? Jadi lho lah. Apa nih? Sego goreng ya? Lah asin tapi enak aku. Kan mau kok maido jadi. Enak yuk. Ora asin ya. Dia asin. Dah. Sesuk lek tri metil guys. Duh, wis tak erane kene. Mau sesuk metil. Udah ah. Aku timbang ra entuk dhuwit mending ngebungkin bayar. Wes dilek jatah ra dikai. Wes sithik ae. Betul wis dilek jatah ra dikai. Bayaran nang omah aman dhuwitku perang. Besok terus ndak motor. Sesuk. Yo. Jadi mau ya sesuk tak prai lah. Lah terus Mbak Putri kok aku. Ndungku nek ora peneran jadi. Lah ya rek. Mosok ya wonge dhewe aku karo kowe. Lah dandan montor lho. Setangi. Ya Allah kita ndili. Dilekno wis gede ngono. Bismillah. Cukup sabar ya, Mak. Nih. Cek putih ya. Hop. Ndoknya metu, guys. Heeh. Terus metu Soale mau wis diintepno ning anu, guys. yang lemah. Heeh, diintepno ning lemah. Masih udah berkembang biak iki jenenge Mbak Putri. Yo kuwe dosa we. Takine entuk walang akeh dak ya. Apa berkembang biak cara mana lagi indukane. Anak-anak orang metu malah di Sak ben garing. Ndang kowe jajal kowe yuk. Lah tiwas lengkengan wetenge loro ndirane aku. Wis weteng kudu kebas mbok kenani nek antek ya tambah njijil aku. Ki lho diinget nah iki enak. Pangan go. Kan kowe ya. Wong tipet walang mbok mangan aku. Ya di gua banyune Dasar garing. Oke, dasar garing cek. Bluk-kutuk. bangetan kuwi ndoke metu kabeh guys we. Mangan ini. Inu nanti. Tuku apa? Kowe dijak emah ya. Lo tak gawakno. Lho iki lho nek buka kaya wong matani wong dak. Lah nek ra ngono ra mungkin tangi kok. Nuwe gelem walang iki anu. Walang gelem. Tak gawakno oleh-oleh kok alas meng. Walang wi gelem. Nek ndoke ki enak iki. Gelem. Tuku kotakan ngono. Lho. Peduyan pora. Mentem gelalah mentem. Wis ya. Papang ras tunggal. Kuwi lho ndoke jipuki ya. Ada kertas ae lho yuk.
Wih, sandok kayak Dibagi. matane ya. Ya, dibagi juga. Oleh kelas. Stokin dasi, stokin Enak apa orang ini, Mak? Menduki. Iya. Lagi tiba ya apa iki? Pendok metu. Iki ndak kayak. Kau tak lamu ngresik resik yuk telae. Iki gak diumbah. Tak umbah, Bos. Aku ya mikir kok nek rambene juder aku sing disalahno. Pahit. Enak. Tanda tunggal lah enak. Sitok kok tak aku mati. Aku mati. Cicil pandok. Nah, Iki sego yuk. iki nek bakal walang ya. Anak e online. Oh, aku nenggone hari kan sesuk dulu. Kok doyan wae. Biduran lambemu juder kaya kok kono tangkem cewek. Asin, Lek. Kak, Asin nih. wis kek kono ae. Tak soki banyu rai to emang jerone. Gak ilang pelake. Tak jabet dewi mak wisan. Doke atau Ndok kuwi. mau wes muansepne lemah lek. Apa ndok? Heeh. Yang dia Nang dalan anyar lho. kung mateng. Lah udah belanjaan sama temak walangnya kok. Burung mateng yuk. Jatuh demplok kabeh kok. Nah, aku nu terasa doyan kok. Olah tapi tok ndak. Dewi walang wi meng. Walang suka. Jadi kenapa kan yang rasakno rasane walang. Gak kayak tapi ya. Ya. Ndak apa? Manis. Lagi ini mak nyising. Yes. Gak kayak tapi. Cuma enak. Lagi ini lagi kayak lagi gula. Paling duit gula ya. Mbah. Iya. Aku mau tuku. Mesin dia kamu langsung melayu nendi wong. Ya. Wilo. Apa? Wekku lah. Wis ini apa jenenge? Apa jadi tak sinto, Mbak? Iya. Dibakar iki. 4.000. Iki keluar sapa lah ya? Iki 4.000. Heeh. Ya wis tak tukune. Lho. Maksudnya regane kok kono kok malah mbek tuku. Mana tanggen ya 5.000. Ndan ndan cipino. Lorono paling ketemu blending. Aku rasa milih-milih Pindang paling lek wi. Nek rati. sapi. Ya ta? Kayak situ ya. Dia ini kayak itu ya, Bu. Jerayu akeh. Cili ya, Mak. Dewi lo nano smart. Dia ben teluwe Mbak Putri iki kurangan. Nyayu kan jelek iki ora. Bismillahirrahmanirrahim. Allah memberikan. Cibok. Kulo lek trewek ya. Apa toh? Lo. Udah sampekan. Wi pindang winu. Heeh. Tapi 4.000 enak ya. Dari mana timbang tuku ning warung-warung liyane mending tuku sego ngene iki watek. Wah, aku Mbak Ayu mau Timbang tuku sego wak lele kae 50.000. 46. Segone 5. Ayo wong loro. Sundukane 5. Aku loro Mbak Putri loro sinta. Tempene 5. Sinta yang entekno. Terus Terus tek atine loro, ese 3. atine Entek 45, 46. tempe. Timbang tuku sego kae. Apa? Pecel lele ning ning anak mobil Alphard kae. Endi? Nggih. Rahandu lho. Oh alah kae. Kayak mendeng iki ana ditekono. Sego lele. Adewe tuku ning tower-tower Walah kan. kuwi. Tapi rame le nang kono. Walah enak iki. Tapi ya enak iki warak iki aku kae. Minta biru kan. Suwake sak sunduk. Lah aku mau nggawe es dhewe lek. Nggih es dhewe tak usungi dhewe, aku ngewangi mbae nganu.
Aku ngedoli es. Alah. Nak apa ranu? Naik. Nanti mau gak sida melu lah. Lu nak buka. lho kok digugah ning bendang tangi lah ya tak gedor-gedor. Tangi aku yang ngono ah. Lah jete wis tangi ya ora gelem bodol. Mas dene lak Paling wedi seneni Pak nah Ewi. itu ya. Ngono iki malah ndak ya. Ora wani nyilih motor. Lah ngumpul nyawa iso subuhi mak. Sama. Ngumpul nyawa. Bobote do 10. Mbak Putih nanti Dia ngomong. tutupane. Bayarannya oke, ngono ketoke nek bebote Nganu mah, nganu nang kene ono. Oh, kono. Taruh yuk. Rekan. Lah, bungkus setengah nih. Wes kepesen-pesen Lah tek kau omah. jimbeng. Lek Lorong jimbeng sanggone Sintia. lek tek kau omah sarapan. Ya ya. Mans kok kurang ngembah pindo. Jarine kuasinen ngono iki jare ayo. Pasinan di mbah pindo no. Lah ya kan aku mau asin tapi enak ngono ta, Meng. Wala wae ngene Mas Ari sok kemes no lek. Mbah. Nginep kono. Iya ya Kak Papa. Oh iya melarang ya. Aku kuliah sik oh. Jemai. Maksudnya kan kowe nginep po. Kayak aku kuliah sik. Aku sing kenceng sapa lho. Ya numpak motor dhewe yo. Lah Mas Adi nek nyusul. Lah engko wonge tebang. Lah ya wong iki yo mbah sesuk nek sida tak melok ngono tapi nyusul ngomong ngono. Lah nyusul ki ya apa? Bar tebang kayak ya bengi ya. Heeh. Ya menawar ana sore. Nek turu kono kan ya ora. Lah aku nginep rem bengi. Lah aku bar nganu ya mulya. Bar gas desa. Aku ora ngono. Nek bae melok pura. Tetep melu. Ya aku mbek kowe numbek bae. Aku ngundang makanya. Motor wae. Kan mbek Mbah Kliwon. Kok ati Mas. Kok ditipu aku mbek bae nek ra aku sing nyuper. Wes nyuper ah. Gelendangan wong loro. Lah nek sekenceng nembe ndek apa aku tadi kenceng gelik-gelik ngono tene wong. Dasare motor itu sing ning anu mini kerep pisanan ka lho. Aku rono kae masamu wedi prindang goceki bajune bae ngentek ngene. Lah ngene Anakmu yuk. Motor-motor apa? anakmu uduk. Uduk. Sapa kae? Lah siapa lah? Sintia suarane ra ngono kuwi kok. Rama. Gadis ya. Kak. Gadis kena ngono. Seger. Makasih ya. Ya. Aku apen jajal wae lho, tapene enak apa ora? Sapa? Sintia. Kok nek nangis berapa dian. Kayak ngene Mbah Carek nempel apa? Nempel apa tuh? Jarimu Ciper. ciper. Ini yang nempel aku. Apa? Dia mau nempel rumah. Nempel kok. Mau apa-apa kono didol. Kon endi? Apa tuku es batu nang? Wis gas ngono. Kuwi selau.